Ayo Rene, tak kasih sarung Rene. Ayo, oke. Ayo. Ayo, oke. Mas, mikin wan sewu mikin, oke. Oke. Ayo. Oke, mriki. Mikin mas, operator. Oke. Kene mikin. Pundi, sing muni. Lah. Ayo salam-salam dulu, salam. Ayo. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu mau tampil apa, Nak? Adzan. Adzan, ayo coba. Ayo. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Tukang adzane pilek. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pilek karo greges. Gendang adzan. Allah ya karim. Ya. Allahu akbar Kaya ngadani mayat no kuburan. Yes, balik. Orang imbang nek sarung. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu ya karim. Apa ngono kok njaluk sarung, ora pantes. Ya, lho, memang aku sengaja ngene untuk menjatuhkan mentalnya yang lain. Timbangane kowe ngotot, "Bah, aku bah, munggah bah, sarung bah, munggah." Arep apa, Nak? Selawatan. Gendang. Alamate wis cetha sambeng. Nopo kok alamate. Sing apik nek apik emoh aku. Ayo. Pokoknya nek rapi aku moh. Sik, mangkane to rungokno. Aku tak nganu dhisik, tak apa jenenge nerangno iki sithik sik iki lho. Halo. Dadi kula sampean iki nek sida dadi wong apik, nek iso disidakno. Benjing no alam kubur niku wis dikumpulno karo wong apik-apik, minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassolihin. Amin Allahumma. Lah sing elek-elek ngono kuwi. Wis didelekno jurang-jurang neraka. No donya sik kumpul, sik ana donya sik diulet, dicampur wong apik ambek wong elek. Tapi no alam barzah sok pisah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ki ndang mlebu swarga, dilebokne swarga. Masya Allah Bapak Ibu sing nyambut lho Gusti Allah dhewe. Halo? Sampeyan iki umpama namu nanggone Pak Bupati ngene. Ora ngira sampean disambut dhewe karo Pak Bupati. Ra ngira paling ya ajudan-ajudane, pengawal-pengawale anak buahe sing nyambut sampeyan. Nggih mboten? Lah iki sampeyan langsung disambut piyambak dening Gusti. Masya Allah, dimulyak-mulyakne Gusti Allah, dimanggak-manggake karo Gusti Allah, dilebokke suwarga. Orang mlebu dhewe ning dilebokne penak ndi? Dilebokke karo mlebu dhewe penak ndi? Lho iya penak dilebokke. Dilebokke iki terhormat, nek mlebu dhewe kadang ora terhormat. Ya Allah, lho kaya iki acara iki lho, ana wong teko kok dilebokke mesti terhormat. Lagi teko, lho rungokke to. Dilebokke kok ya dikawal. Dikempet. Pancen dilebokke, lah nek mlebu dhewe ya kluyur ngono. Ora dilebokke meksa-meksa. Penak dilebokke, wong dilebokke iki urung mlebu wis dibukake.
Wes sing mbok guyu sing ndi to iki? Lah kaya aku iki lak urung mlebu wis dibukake to dalane. Ngono. Lah nek mlebu dhewe, lah kuwi ora dibukake iki meksa-meksa kaya cah kuwi, mulo nasibe ndongsong-ndongsong ngono kuwi. Penak dilebokke. Mau dilebokke iki sing dileboni seneng. Wes mbok sakarepmu. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni rong karuan seneng. Lho swarga sing dileboni seneng kanggone wong sing dilebokke. Mula udkhuluha bisalamin aminin. Silakan kalian masuk, dimasukkan ke surga. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Orang-orang takwa berbondong-bondong digiring menuju ke surga. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Sampai mendekati surga, dibukakan pintu surga untuk mereka. Ayo. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Ngono kuwi mbok anggap apa aku? Lah nek sarung trimo kaya mau ora tak jongkrokke pira-pira. Ayo saiki sing apik ndi jajal. Aku lek ndelok sing ngacung semono kae lek wis ora yakin blas aku ora yakin. Ora yakin aku. Cek. Kamu. Ya wis kamu enggak apa-apa itu, enggak apa-apa wis kena. Ben. Pokoke ra penak langsung balik. Ora apik langsung balik. Kereng aku saiki. Halo. Lau, ngene iki. Oh, Salim nggih. Iki Salim rayuan. Ora apa-apa diwolak-walik sementing ora kenemenen, aku tahu wolak-walik nganti jempolku mlebu cangkeme kok. Ngene nak, kene, ngene dokter rene, dokter rene. Kana madhep rene, gendang salam ayo. Salam sik. Iya, salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suarane dilembut-lembut nih. Assalamualaikum warahmatullahi. Dilembut-lembut nih. Suara rayuan. Namine sinten? Dani Fahrul Nurazi. Dewi. Dani. Fahrul Nurazi. Nurazi. Panggilannya? Dani. Alamat rumahnya mana dan? Kulon Bergesler. Bergas? Nggih. Lah aku mau tekan Bergas kok. Kula ten mriku. Oh, desane apa? Desane Bergas Lor. Oh, Bergas Lor. Nggih. Sampeyan tekan kene jam pinten wau? Jam 9. Ya wis ora apa-apa. Sekolah kelas pinten? Kelas kalih SMA. Oh, SMA apa MA? MA. Madrasah Aliyah. Mondok napa mboten? Nggih, mondok. Mondoke ten pundi? Teng Larangan. Hah? Larangan niku pundi? Mriko. Rasa dikeploki urung karuan apik. Kuwi sing keplok-keploki ya wong Larangan to kuwi. Hah? Larangan pun pinten tahun ten gini pondok. Alhamdulillah pun setunggal kali dikosong. Gangsal tahun. Lho ngene iki lho nek mondok ya ora bengok-bengok nek mondok. Ono bedane lah setidaknya ono bedane. Dan kelas 2. Kelas 2 Aliyah kok. Heeh. Saniki arep napa pidato? Hah? Berapun? Gak nganggo mik to dan nek ditekoki kuwi. Dereng wantun, Beh. Oh, dereng wantun pidato. Lah wantune napa? Sunat ya dereng wantun. Sampun sunat nggih. Wis aku ora pengen bukti gak. Pengen napa tampil napa? Wantune napa? Selawatan mawon. Selawatan mawon, selawat apa?
anu bah iku wau tombak ati. Rare rawe. Mboten rare ra. Allah Allah Allah. Nah, ya ngono Allah Allah ganti. Aja rare rare ra wis. Wis saiki grup-grup selawat tak kon genti kabeh Allah Allah Allah. Kowe kapan sik rare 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 ra tak utes-utes tanganmu kowe. Ora rare rare ra wae. Ayo gendang jajal ayo. Allah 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 ya Rasulullah. Allah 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 ya Rasulullah. Eh terus iki suara mendayu-dayu tomba ati iku limo perkara ni kabeh pisan maca Quran samanane aku kudu ngantuk dan krungu suara kabeh pindho salat wangi lakonono kepil telu wangka soleh kumpulono kepil papat weteng tira ingkang luwe kepil lima zikir wangi ingkang suwe Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi la yusallata daimadan bidawami mukillai. Gara-gara si Iran mulone metu ngefans bah ulone. Eh Banser mau sahabat Banser wis ulone wis dicekel dibuang malah diculno meneh. Pon mboten napa-napa bismillah ngulo apa. Ulo sarung. Ya wes, eh wes Dani nggih. Endi sarunge mau? Kene, kene sarunge, sini. Nah. Apane ngono tok cair. Genah men. Ayo tak paringi sarung Dan. Ayo, karo ngusir ula kae. Ibu. Pun tompot wis kecekel. Boten Masya Allah. Pun ayo, ayo. Sarung mangga, ayo Dan. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Kalau gak mangga, gak bahaya ta. Nah, bahaya. Tahun 2024 gak pakai sarung mangga, pekok. Eh Dan, ayo Dan. Allah Allah Allah
wes satu sen. Wes rasa cerewet menteri mau ngono tok kok sesuai dengan prestasi. Kene api ya tak tambahi sing liyane. Ayo sapa saiki dari pripun salam. Napa? Mau selawat. Sik aku tak selawatan ambek jamaah sik. Kayaknya modelnya ora dipanggil do munggah ini terus piye. Mangke rumiyin, sampean Bapak Ibu mohon keikhlasannya, kesabarannya, ampun bubar sebelum doa. Eman njenengan derek selawatan ngaji mulai awal dereng doa ampun bubar. Nggih? Ayo bareng-bareng selawatan, ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ayo bareng salawat. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ashraqa al-badru علينا فاختفت منه البدور أشرق البدر حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور سرنج صلى الله مصباح صدوري.
Sama-sama. Sallallahu alaihi wasallam mubarak alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi. Qiblataini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu infak jenengan bernilai jariah insyaallah untuk masjid. Itu termasuk tiga amal produktif, amal yang sekali dilakukan pahalanya terus mengalir ila yaumil qiyamah. Bahkan pahalanya terus berkembang makin banyak, makin banyak, makin banyak. Maka dikatakan sebagai amal produktif. Sampeyan misalnya nggih poso Senin Kemis, itu sampeyan dapat pahala ya pas ngelakoni poso itu tok. Pas hari Senin itu sampeyan dapat pahala itu. Hari Kemis sampeyan puasa ya pas dapat puasa, pas dapat pahala ketika hari Kemis sampeyan menjalankan puasa itu aja. Tapi kalau jariah, sekali panjenengan amal, maka panjenengan udah dapat pahala dan itu enggak terhenti. Terus sampai panjenengan di alam barzah terus dapat pahala ila yaumil qiyamah. Maka disebut jariah. Itu artinya mengalir tanpa henti. Lah alirannya deres apa enggak? Tergantung jariahmu. Nek 1000 ya gembrocok grocok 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 grocok. Lah nek 2000 ya kaya wong uyuh hanyang-hanyangan. Ya crut-crut ngono kuwi. Ngono. Niki kula wau dibisiki kalih panitia kangge masjid. Nah, lan niki pun kula tutup enten mbake munggah. Wis pokoke gara-gara agam mau ora tak celok untuk munggah nggo wadine. Niki saiki ana mbake. Halo, halo. Mbak. Mbaknya mau tampil apa? Selawat. Selawat. Namanya siapa? Lia. Lia, rumahnya mana Mbak Lia? Mriki Sambeng. Oh, Sambeng. Badhe tampil selawat napa? Qad ansoha. Qad ansoha. Tasih sekolah Mbak Lia? Tasih. Sekolah ten pundi? Teng Larangan. Wong Sambeng sekolah kok dono Larangan to? Tonggo desa. Maksudnya satu desa. Beda desa. Sekolahnya apa Mbak Lia? SMP apa? MA. Ya koncone iku mau berarti. Walah, koncone kuwi. Satu kelas sama Dani tadi. Beda jurusan. Oh, beda jurusan.
Dani jurusan Semarang. Iki Lia iki jurusan Solo Tigo. Ya coba ayo udah nggih monggo. Ayo. Betul catatan nggih, Pak? Hah? Betul catatan. Mboten napa-napa, mboten sak komputere ora apa-apa. Mau bawa catatan, mau bawa Qada'an sohali abi warabat fi husniha. Kayak itu tuh maksudnya ummi wa anshadani. Ganti Lia saiki kapan pen aku tak kon mudun. Ben. Konda sohali ami. Warombet fi husniya. Langsung refnya, refnya. Kurang tekanane, tekanane kurang. Lakin faqad ahmaltu. Mono, ayo diulang. Malah kursus nih gini kita tine. Mungkin modal suaranya ada, tapi goyangnya belajar lagi. Ya, namanya belajar ya enggak apa-apa, saya juga masih belajar kok. Lakin nah aku ya ora iso kan. Faqad ahmaltu. Aku ya ora hafal. Ya nirokke iki mau kok ya tahu-tahu krungu ngono lho. Kula niki nek selawatan kan tahu krungu. Oh iki selawatan ning ngene, selawatan ngene. Wong panjenengane dudu vokalis. Ngono lho. Tapi yang mending timbang dirimu wek. Nyatane aku duet karo Habibidin Wani, duet karo Habib Syekh Wani, makane lek trimo dikongkon duet karo grup ngene-ngene iki, sorry ye. Levelnya masih jauh. Dites apane? Pokalmu pokal gawe ngono. Mah, engko aku lek luweh enak teko dirimu gak kondang, lek luweh gak enak aku isin. Wes,
Mas Waim yang ngono, neng wong munggah ora dibatasi, dikawal nih ora waya dipanggil. Ngene sarunge ndi? Iki Mas Soim ki paringi sarung cap mangga sing bathik. Go. Ndi. Ora sak sponsor wong iki boloku tukang ngawal aku kok. Eh, Bon. Wes, Mbak Lia belajar lagi nggih, Mbak Lia. Ah, semangat. Ya, loh. Munggah kuwi le, kowe iki cerewet. Yes. Bon, Mbak Lia nggih, matur suwun nggih. Nggih, semangat belajarnya ya. Dah. Ayo bakal ngeden ngetokno ruhe dhewe-dhewe. Mula wong urip nang donya kaya wong wedok mbobot iki lho. Wong wedok mbobot niku riwariwi mendeh-mendeh gembol bayi. Kok nek wis wayahe bakal ngeden ngetokno bayine. Menungso urip nang donya ku riwariwi mendeh-mendeh gembol roh. Engko nek wis wayahe bakal ngeden ngetokno ruhe. Ngene iki sampean ora usah mikir, ya wis aku tak belajar ngeden mulai saiki. Ora usah, so nek wis wayahe iso-iso dhewe, sak ngeden-ngedene iso diulangi karo Gusti Allah. Lah nek urung wayahe mbok den-deno ya ora iso, padha karo nguyuh iki lho. Nguyuh ki nek wis wayahe ya metu-metu dhewe sak ngeden-ngedene. Lah nek urung wayahe mbok obat abetke ya ora metu, Mas. Nganti protol ya ora ngira metu. Gue ra usah katik belajar ngeden, kok iso-iso dhewe. Bocah cilik ngising ya ra usah belajar ngeden ya iso-iso dhewe kok. Kowe diulangi karo Gusti Allah. Wis saiki ngene, sing dadi masalah ki wayah ngeden ngetokne roh kuwi lho, gampang apa angel, penak apa lara kuwi lho. Soale ngetokne roh padha karo ngapunten gambarane ibu-ibu ngeden niku, metune bayi niku kan ana sing gampang ana sing angel nggih Bu nggih. Nggih, wis sampean rasa melok mocong, rasa melok muni nggih, Pak. Sampean niku ora melok ngrasake ngono. Sing wedok petentengane sing lanang udut. Ha sing nang jero sing wedok. Sing lanang. Cewek wong lanang iki jan ra tanggung jawab kok. Mulane aku ket mbiyen ra tau tertarik ambek wong lanang. Nganyel ke wong lanang kuwi. Weh, ana sing gampang, ana sing angel. Ora mesti Mas ngono kuwi. Kadang bayune gedhi tapi metune gampang. Ana sing bayine cilik metune angel. Ora mesti ana bayune ku gedhe, bobote 18 kilo 7 on. Ya sisan to gawe conto kok. Ngono kuwi ibune leh ngeden gampang ngono. Wong ibune begagah karo watuk. Ngono ku bayine mencolot dhewe. Plunyu. Nang 18 kilo 7 on. Ana ana bayine ku cilik tapi alah angele metune ra karuan. Ibune leh nglarani nganti 3 dina 3 bengi. Medeking. Telung dino telung bengi leh mulet-mulet kerencalan rah lahir-lahir bareng lahir cili ireng merongos pisan neng suarane klotak eh wes podo karo bedol teloi lo. Teloi ana sing bedolane gampang, kae dicekel ditarik brul metune telo gedhe-gedhe sak lengen-lengen. Ana sing bedolane alot abot mendeng-mendeng nganti melet-melet iki ora kena. Ngundang kancane limo, ayo rewangi bedol, bareng degek-degek gredeg geblak kabeh. Metune telo mek sak jentik-jentik ngene. Ngeden ngetokno roh yang ngono kuwi. Ana sing gampang penak kuwi tandane wong apik. Ana sing angel melet-melet ra karuan kuwi tandane wong elek. Rungokno wong elek-elek. Nek wong apik-apik. Ngedene gampang. Soale nalika ngeden ngetokne roh diketokne swarga.
saking senenge ketok swarga, semangat ora usah ngeden metu-metu dhewe. Padha karo sampean ning omah, saking senenge arep ketemu karo Abah Anza. Ora usah diusir, ora usah diobrai metu-metu dhewe. Ngono kuwi lho. Paham? Kamu kan sayang sama aku. Sama kok aku juga sayang sama kamu. Wong apik. Lah nek wong elek ngene iki. Wayah ngeden ngetokne roh diketoki neraka. Wong ngeden petentengan roh moh metu. Penek-penekan, iki lho, sakit-sakitnya, sakit yang paling sakit dan teramat sakit. Mergo petentengan rakaron, wong eleh ngeden-ngeden ngetokne roh bertahan moh metu. Mulane wong nganti melet-melet matane pendelik-pendelik-pendelik. Muntuk-muntuk cangkeme eleh suarane kaya sapi digorok kaya. Apa? Persis. Nyileh lambemu diluk. Tak samplono cagak listrik kono kok. Mung dikai contoh malah dipersis-persisne. Iki gambaran betapa dia tersiksa dan menderita ngono lho. Mulane ketara, wong nek matine apik, metune roh gampang, terus tandane kae lambene mengsem. Batuke kemringet ya mutul mukmin bi airkil jabin. Kanjeng Nabi lek dawuh wong mukmin mati kuwi batuke keringeten. Terus bibirnya menyunggingkan senyum, tanda bahagia, wajahnya cerah. Biasane ketara lek lanang yo tambah ketok bagus, nek wedok tambah ketok ayu, mergo atine ayem. Terpancar di wajahnya. Pancene ayem ki nambahi wajah, nambahi rupa, susah nyuda rupa. Duh, wong lanang ya ora pati bagus, ora pati ganteng, ning atine ayem mergo sugih, disawang rak sedep ngono model. Padahal jane ora bagus, ora ganteng, ning mergo sugih sedep ngono sawangan. Wong lanang ki rupane bagus, ganteng, ning melarat kepyur. Ning burek-burek piye ngono modele. Mergo atine susah. Halo? Nggih. Enek cah wedok. Perawane ya biasa rapate ayu, sedengan ngono. Dirabi wong lanang sugih. Ora suwe ngono ku ya ketok pantes ngono. Lagi rong wulan ono sikil-sikilane ya mundak pantes. Pundak-pundakane mundak apik, mergo atine ayem. Enek bocah wedoke perawane ayu, dirabi wong lanang melarat. Ngono ku lagi rong wulane njeber kabeh. Nek mlakune iso begagah-begagah. Rusak kabeh. Mergo atine susah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong apik niku ngopo kok diketoki swarga? Wayah ngeden ngetokne roh. Lah nek wong elek kok diketoki neraka? Ya pancene wong apik karo wong elek kuwi dosise beda. Wong apik ki mung diiming-iming ngono wae mangkat, manut. Nek wong elek diiming-iming ora manut yen ora diancam. Kaya ngene iki nek ora diancam ora manut. Wong apik niku ming diiming-iming wae. Ayo ya, salat jamaah kuwi ganjarane 27 derajat. Barang ora ketok lho kuwi. Lah nek nglakoni ning omah dhewean ming entuk siji. Nek gelem mangkat ning masjid 27 derajat. Ngono ku kapan krungu azan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ora penak ya ora laris kowe iki ya ngono kok. Krungu azan iki langsung jerantal-jerantal budal salat jamaah ming diiming-iming ngono. Nah, tapi nek wong elek. Iki kok diiming-iming. Ayo cah sholat jamaah, engko ganjarane 27 derajat, ora mempan nek trimo ngono kuwi. Apane 27 derajat apane? Tanggaku sholate jamaah terus ya kere ae kok. Ngono. Pancet kok. Anak kuwi nek pinter Bu, diiming-iming tok mangkat, Nak. Adus Nak, kok nek adus diparingi dit 10.000, budal adus.
resik kosokan sabonan sikatan samponan anduan resik. Lah nek anak nakal, nah adus nak engko nek adus dikai duit 10.000 mah adus 10.000 emah. Lah nek 100.000 ya mangkat ibune ngenyang ya wis 15.000 emah 15.000 ya raup tok guyang raine tok bapake krungu nesu njukuk kayu ayo adus ora gepuki kaya gepuki yo melayu adus sampai lali duwike iki sumenya digarap model ngono kuwi nganti lali. Lah nek sing apik-apik ngene, ayo swarga swarga, ayo swarga swarga, jerantal budal. Lah ning ngene iki. Okay. Neraka kowe. Mbak sampean salah lungguh, Mbak ngalih, Mbak. Saman wong apik kok iso kumpul no kono kuwi to, Mbak. Lah saiki aku ora mbakas wong elek, ngopo mbakas wong elek sing apik-apik ae. Kuwi engko di iya sarung ya sarung, tapi awas kapan kowe ora apik munggah tak jongkrone kowe. Malah ngisin-ngisine kok. Es. Lah wong sing apik-apik kuwi terus disambut karo Gusti Allah. Kaya ayatnya biasa diwaos nek pas tahlilan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wong apik. Kowe ngapa melu dalem-dalem kowe? Wong sing do tentrem, ayem. Pancene wong apik ki ayem. Ayem wong apik ki ayem. Wong elek ora iso kon ayem ora iso. Ketoke guyang-guyu tapi ngempet kuwi asli. Kuwi ketoke guyang-guyu padahal kudu njotosi wong kuwi. Wong apik iki mesti ayem. Sampean numpak sepeda motor ning jalan raya kok apik sepedamu, helmmu, surat-suratmu. Ayem, mbok ana razia polisi ping pira wae ayem. Ora cegatan yang njaluk dicegat. Pedok polisi, "Pak, gak cegatan, Pak." "Prei." "Cegatan po, Pak." Padahal polisi ini prei. Nah, jajal nek kaya cah kuwi sing ora beres kuwi. Sepeda motore bodong. Helme balatum lho disigar ditaleni rafia. Bal plastik disigar ditaleni rafia. Weh jangankan ana polisi razia. Ketok polisi ana warung kopi pinggir dalan iso innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ora ngira ayem wong elek kok. Lho sampean iki kabeh no kene iki ayem mergo apa? Nglakoni barang apik sampean. Tenang, ayem tenang ora ketara nek utangmu akeh. Jajal kae sing ora apik kae, kek nanggone nggon karaoke gek pas ajep. Kowe krungu eneng mobil patroli. Bubar kowe nek gak pelayon peledet-peledet ra karuan. Mergo sing mbok lakoni elek. Mangkane bahasa Quran Masya Allah indah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tentram. Pancene wong nek apik iku tentrem uripe. Lah tanggaku ki elek kok ketoke kok tentrem, wis saking kulinane. Asline ngenes kuwi. Saking kulinane. Wes ora iso bantah sampean. Kene sowan nang pangeranmu kene. Ngono. Fadkhuli fi ibadi. Halo? Kono nang lumpuk karo kawulaku kae sapa? Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassolihin. Dikumpulno para nabi, siddiqin, syuhada, solihin. Sampean ki dudu nabi, dudu wong mati syahid, tapi sampean dikumpulke karo para nabi karo wong-wong mati syahid. No alam barzahi wong apik ambek wong elek dipisah wesan.
Nek nondonya kan sik kumpul to, sing elek-elek sik melok gabung ngene iki sikan. Wis to terima-terimakno. No alam donya sik dicampur, tapi nek no alam barzah pisah. Wong apik disalap ten tempat penampungan sementara namine Raudhatun min Riyadil Jannah, taman-taman swarga. Lah sing elek-elek ngono kuwi didelekno Hufratun min Hufarin Niron, jurang-jurang neraka. Dereng-dereng dilebokno neraka. Nerakane sok akhirat, tapi wis didelekno jurang-jurang no pinggir-pinggir, sok no akhirat nglebokno neraka kari nyuthiki ngene.